Ini kisah nyata. Ada seorang bakul mie tenan. Nggih nate mondok ya santri, ya pokoke soleh lah, gak tau zina wonge. Ya ora tau tenan. Niku cerita kula. Bener jenengan Gus, dolim itu mendorong kedoliman. Kula ora soleh-soleh wong ning kutha iku ya melok dolim. Jadi ketika dulu Keramat Tungkak ditutup, pertama lokalisasi terbesar di Asia Tenggara ditutup itu Keramat Tungkak dulu. Sekarang jadi Islamic Center. Dulu era Sutioso. Terus akhir-akhir ini ada Doli, era yang sekarang wali kota perempuan ini. Itu tidak yang pertama, sebenarnya yang pertama itu dulu Keramat Tungkak nopo? Jakarta. Ketika Sutioso gubernur itu kan saya ya Mbak. Karena dia kenal Yusuf Qaradawi, saya itu karena ikut kenal anaknya Yusuf Qaradawi dulu ketika nerjemah Fiqh Zakat itu. Makanya Fiqh Zakat diterjemah itu yang biayai pemerintahan nopo? DKI nopo? Jakarta. Itu terus sekarang di Jawa Timur ditutup Doli itu. Itu lucu kejadiannya itu. Bakul mie itu janggal. Jadi karena di situ ada lokalisasi, supir taksi ya bisa nganterkan orangnya. Bakul mie ya laris mie-nya, bakul pulsa ya laris. Padahal orang-orang ini tidak orang pesina. Sesuai dia mikir. Buar ngapa itu tutup mikir, waduh pasar kuntek. Lu ku astagfirullah. Lah itu lucunya, lah itu kedoliman. Bayangkan kalau kedoliman itu sudah jadi sistem ekonomi. Nanti buka untuk bakul warung ya untuk pulsa ya untuk taksi ya untuk becak. Jadi ternyata yang protes ketika Doli ditutup itu tidak hanya hidung belangnya, orang-orang sekelilingnya yang nggak pernah zina juga ikut. Karena terus sepi. Paham? Lucu kan? Lucu betul. Ya lucu. Dia akhirnya mikir astagfirullah. Kulo santri elek tenan. Kulo nate ikut menyesal mergo terus tokone sepi. Lah zulumat tuh begitu. Kalau kadung zulumat pasti menarik zulumat-zulumat yang lain karena yang tidak ikut-ikut ya jadi ikut kan. Begitu juga sebaliknya kebaikan juga gitu. Misalnya Wali Songo tutup, wah itu travel pariwisata juga pusing, pebisnis Wali Songo juga pusing. Tukang parkir kawasan situ. Jadi andekan Indonesia itu pemerintahnya Wahabi, terus Wali Songo ditutup, itu yang protes juga mulai tukang parkir, bakul mie, warung dan sebagainya. Sama seperti nasibnya Doli. Artinya kebaikan yang membawa efek ekonomi, keburukan juga bawa efek. Masalahnya kalau tidak ada ulama, tidak ada yang menjelaskan, kebaikan atau keburukan ini sama-sama jalan. Nah, itu makanya ini pentingnya zakat, ya, pentingnya zakat. Andaikan tidak ada zakat itu habis kita. Kula nu jan kanca akrab kula. Kula nggih sering dikeki dhuwit piyambake. Nate cerita kula, Gus kula niku tiyang Lamongan, mergawe teng Jakarta. Dadi warung kula warung Lamongan. Niku nak sing jajan mulai jam 4, jam isak niku tesih normal lah Gus. Kadang ibu-ibu ya normal. Tapi anggere mulai jam 2 dalu Gus. Wah niku jarang Gus wong normal. Wis kuwi agar husnudzon wong apik. Husnudzon piye lho Gus? Ngrayune ning ngarepku. Transaksine ning ngarepku. Meksa husnudzon ku ora iso. Ini santri. Lah dhuwit niku ya tak go mesli adik kula sing mondok. Iku hukume piye Gus? Dadi jam 4 normal, tapi anggar jam 2 ke atas gak normal. Ya tak guyoni. Ya nek kowe pancen santri tenan jam 2 tutup. Wah pas rame Gus. Repot. Dadi tapi kayak aja sok suci dhewe. Padha wae di semua bisnis gitu. Nanti misalnya kowe ra di warung, tapi supplier berasnya Ruhin, Mustafa supplier rotine, padha wae tetep. Mulane yang disesali ulama modern, kenapa ulama dulu mencontohkan i'anah alal maksiat, contohnya kok adol pedang ning begal. Paham nggih? Padha wae adol pulsa ning hidung belang dienggo selingkuh. Nggih mboten? Mulane ana ulama modern kritik, ulama dhisik piye to nyontokno nulung wong dolim kok amen adol pedang. Lah masih wong dolim nek ora mbok adoli sego lemes ya ora iso munggah padha wae to nggih. Berarti sing dosa ya adol sego, adol pulsa. Ya padha, adol alat bangunan padha. Wong terus do mojok ning gubuk lha iku. Padha wae kabeh nak donya iku padha wae kabeh. Lah iya mulane iki kan cerita wong fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Mulane wajib zakat karena kita itu tidak pernah, mungkin kita tidak pernah maksiat langsung, tapi efek dari perilaku kita, sistem kita. Kulo niku duwe santri supir bis. Niku riyen sering ditulisi semoga sampai ke tempat tujuan, tak kon nyoplok aja dosa tulisan iku. Iku nak sing separuh bis iku ape maling utawa ape ning gone prostitusi. Apa meneh ki donga semoga kabul kajate. Ala repot. Wis ora usah ngono. Kowe nak pancen keniat ndongakno ngene, semoga yang baik kesampaian. Ape. Atek sok suci semoga kabul apa? Berarti sing maling ya kabul kajate, sing kepengin tempat maksiat kabul kajate. Lha iku Pangeran. Jadi zulumat itu ada. Makanya Syekh Abdul Qadir Al Jilani sing kondangi Sultanul Auliya. Kula berkali-kali fatwa tenggene majlisul ilmi. Syekh Abdul Qadir yang alimnya begitu terkenal ketua wali mawon bingung ngadepi fenomena itu. Sampai beliau punya fatwa masyhur tuh. Kula apal takbire, kula nganti sakniki jek apal. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Mergo nak ain ora iso halal 100%. Sampai beliau berani bertahu ain ora iso halal 100%. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Kula masih ingat betul takbirnya beliau di kitab Al-Hunyah li Thalibi Thariqil Haqq. Itu satu-satunya kitab beliau paling populer. Saya punya banyak kitab beliau, tapi paling dipakai ulama seluruh dunia gini ku. Al-Hunyah li Thalibi Thariqil Haqq. Fal halal halalu hukmin la halalu ainin. Yang namanya halal itu hanya hukumnya indallah, tapi ainnya ndak akan halal. Lah kok halal bi? Misalnya kita jadi supir. Supir, ya sono wong dagang kan ya. Bayar normal, ape adol pecel ning Beringharjo normal. Engko wong sing ape riba, ape ngantor ning lembaga riba dosa. Sing ape ngantor ning nggon prostitusi dosa. Sing ape ngantor ning mangkal copetane dosa. Tapi karena kita nyupir pokoknya anggere ono sing bayar ya berangkat. Lah itu fal halal halalu hukmin, kita nerima uang itu halal karena secara hukum. Tapi kalau ain dong copet misalnya bayar kue nganggo uang hasil copet, tuku pulsa dari uang hasil copet. Lah sing adol pulsa santri go salam tempel mbek kiai ini, ayo. Ndak usah munafik. Ini kalau ainnya ndak bisa tetep. Bisa ayo. Sakit mboten? Ndak bisa. Kalau ainnya pasti bulet men. Warung ya padha. Wong soleh marung mangan nggo kekuatan salat. Nak wong dolim rokin guyu rokin paham lah. Dia cerdas keterangan ngono cerdas, cepet paham deh. Itu. Ayo santri tuku pulsa nggo silaturahim pengumuman ngaji. Nak wong tukang selingkuh. Terus hukumnya adol pulsa piye? Oh cek riyen Gus. Dadi adol pulsa yang santri dan kepentingannya benar boleh beli di sini. Engko adol beras ya padha. Yang makannya untuk taat silahkan beli di sini, yang ndak jangan. Nah, misalnya pengumuman ngono wong bodoni tetep akeh kan. Ayo sing halal piye jajal. Kayak contoh tukang parkir. Lah engko nak misalnya wong selingkuh, oh ayem mergo mobil sing jaga. Berarti ke melok memberi kontribusi ayeme. Nggih mboten. Kena kabeh. Mulane fal halal halalu hukmin la halalu ainin dari Abdul Qadir Jilani, halal iku mok hukum, ora iso halal ku aini. Mulane wong alim-alim rata-rata nak di dhuwit lomo, kuwatire ya dosa. Sepekno pangeran nah kok pangerane waman. Kaya kula ora pati di dhuwit suwe-suwe, perkara niku wedi dosa tenan. Ora iso halal hukum. Ayo misalnya ke bakul kayu ta bakul bangunan, nak nong tuku mbok takoki damel napa? Ora payu. Wong soleh-soleh iku tuku omah nganti mati ra genti-genti. Nah, saiki misalnya kayak contoh toko tasbih, Gus. Nak tasbih mesti go wiridan. Lho cara paham babi wong wiridan macam-macam sirik malah dosa gede. Ruwet. Enggak misalnya tasbih bener, bahane tasbih, benange. Sing gawe Cina. Sing gawe non muslim. Engko wong muslim mbok tukoni kulaan dadi sugih, engko sugih wong non muslim dienggo kekafiran. Haram meneh kan? Ayo contohno halal. Mulane jare Imam Ghazali ning donya sing halal murni muk sitok. Banyu kok langit ceblok mbok tampani cangkemem tanpa gendeng. Gendeng wis masalah. Wah. Oh iya. Sampai sahabat iki kena mbok tiru. Sahabat iku anggere ana udan do mlayu, do adus mbek ngombe. Mergo nggo kafarah du dadi ahalul halal almaun nazil minas sama. Halali halal iku banyu sing langsung turun kok langit. Oh iku ora ana transaksi, ora ana apa-apa. Mulane badhe niki yang ora ana udan mlayu. Ah tek liyane salam terus ya kok kiai lah, misale kiai disalami templek santri, santrine soleh bakul pulsa, tapi sing tuku pulsa dari sekian kepentingan. Ayo santri soleh, Duwe bis, digo kendaraan. Wis ta digo khusus wisata 99 lah. Tetep ana maksiate. Sale bensin, BBM, ngene-ngene, Exxon Mobil kuasa Amerika, Amerika senengane nyerang Afghanistan misalnya. Wah, ruwet ae, tetep ono keruwetan-keruwetan. Mulane nek kepen halal halal الماء النازل من السماء. Kulo nu gadah cerita, ini kisah nyata. Ada seorang kiai, itu kiai besar dia. Kiai besar tukang pidato. Niku sampai nandur gedang, ditandur piyambak teng guri omah. Ya gedang-gedang pisang. Niku tiap bakdo mangan anak-anake, niku gedang sitok diiris. Misalnya anak lima diiris lima, gedang-gedang pisang sitok. Dawuhe ngeten, "Cung, wong aku iku mubalig sing nyalami templek aku ya macem-macem. Nak menawa ana sing haram, iki kafarohe. Mergo iki satu-satune wit sing tak tandur nganggo dhuwit halal ning tanahku sing halal." Anaknya akrab ya kula, tanya, "Jare sapa tanah iku halal? Dhisik bapak entuk iku sengketa." Kula niku ngrasakno, kula niku kiai induk. Dulur kula niku pitu, sing entuk warisan pondoke bapak niku kula. Paling rawan subhan malah sing kiai induk. Perkarane sing ora pati induk ora pati entuk akeh. Mergo sing induk mesti dikeki omah induk macam-macam. Jadi tetep. Lho nggih to, misale duwike bapak mbah, mungkin entuke kok sengketa geger mek palike Pak D ni. Mungkin kok kowe wis nyaman kok bapak, tapi bapak geger mek Pak D palike. Saiki dadi kiai itu dilupakan, sawangane wis halal, padahal bapakmu kok hasil sita. Misalnya bapakmu ora mbam, ya tutuke tok Habil mbah Qabil. Nah, itu masalah. Tetep masalah. Jare sapa? Ben ora raine wong ya. Ora ben halal tenan ya semua nadeng napa? Banyu udan. Momene nak udo kan klambimu haram wis. Tambah dosa perkara udo, repot to beragam. Tapi intinya zulumat kebenaran yang membawa napa zulumat tenggene kefasikan tuh silsilahnya panjang. Mulane sing diarani bener, dawuh Abdul Qadir, sing diarani bener sing dihalalno Allah, sing diarani salah sing disalahno Allah. Ora kok aine, nek aine iku ora iso. Ya aine iku ora iso. Contoh gampang ya tenak tenggene itu dawuh Abdul Qadir. Saya sebagai orang ahli fikih itu akan memberi analogi, memberi contoh. Kalau contoh di fikih yang masyhur ngeten. Uyah iku najis napa mboten? Najis. Tletong nak cara mazhab Syafi'i napa? Najis. Ya kalau Allah bilang najis misalnya, ya kita bilang najis, misalnya uyah najis. Tapi lemah itu suci. Ya sudah kita bilang lemah itu suci. Padahal lemah nggone uyah, wong sapi teng ning lemah, kabehane lemah. Mulane pangeran wis pinter, darani uyah ku najis, tletong misalnya cara Syafi'i najis. Engko angger tletong dadi kangkung, dadi subur, lemu, ya wis terus dipangan wong. Ya terus dadi suci ngono wae. Ora nak cara aine, oh ini materinya sudah mengandung urat-urate, sistemnya wis ngandung tletong. Piye oleh ngumbah, ora mutanajis, semua organnya sudah masuk. Lha iku, lha ya umpama ngenteni suci aine iso ta ora, mboten saged. Mulane Imam Sayyidina Ali ku pinter nak ngendikan. Sing darani suci ku apa? Sing darani suci ya sing Allah darani suci. Awakku wis resik saiki suci kabeh. Ana wong was-was muni ngene. Saiki awakku wis resik suci kabeh, baru adus tak gebyur. Lah taem ning weteng iku jare Sayyidina Ali. Lah ya umpama sing darani suci gak gawa najis, lah kowe ngalor ngidul gawa taek ning weteng. Mulane sing penting kowe nak junub wis adus wae, kena najis adus wae, anggere kecelok adus wis suci cara Sayyidina Ali. Ora usah maksa suci kabeh. Mergo nak maksa suci kabeh dedeli kabeh wetengem macam-macam iku. Kowe iku wis kadung gawa najis, geteh najis. Taek sing wetengem najis. Lah cuma wong nek bar adus cara Allah suci, wis kita darani suci. Tapi aine iso suci to? Mboten saged kan? Wong wis kadung gawa napa? Najis. Mulane misalnya dalam konteks misalnya supir taksi, ya tapi nak jelas ya repot. Misalnya jelasnya, kalau supir taksi misalnya, Ruhin terang-terangan, "Pak, doli Pak," pada raine wis rai Ruhin misalnya. Aku supir taksi ini misalnya. Nak cara fikih kan ngoten nggih, nak sekedar don iku isih mungkin halal, mergo don bisa iya bisa tidak. Nyakang kan? Don iku nyakang, tapi nak yakin wis doli raine keriting ndek. Wah, biasanya nemen wong ngene kan. Itu kan ada sifat-sifat iblis yang kental misalnya itu kan. Kan sifat iblis itu keriting napa ndek. Nah, itu kan wis ngono ngajak ning napa? Doli. Saya tidak bisa sebagai supir taksi ngelah. Kan iso wae ning Dolly mau tuku rokok tok. Oh, tidak bisa. Tetap kalau gini sudah ظنا قويا mau ke arah maksiat. Tapi sebaliknya, misalnya ada orang, misalnya Ruhin macak santri mau masjid jam 11 malam. Lah ngoten niku jenenge ظنا, ظنا yang imbang. Nak delok jam 11 pe nyopet jam. Tapi nak delok masjid ya pe iktikaf. Lah ngono niku محل الاجتهاد. Kalau gitu محل apa? اجتهاد. Faham sih kalau lah beragama itu begitu إلى يوم القيامة. Makanya mbok kiai paling soleh sak dunia ora iso lepas saka dosa karena halalnya dia itu hanya halal hukum, tidak halal aini. Mulane eling-eling pentingnya ngaji فالحلال حلال حكم لا حلال عين. Sing diarani halal halal hukume, ora halal aini. Mulane hukume halal ya halal tenan, kados Raden Asnawi iku masyhur. Raden Asnawi Kudus yang termasuk buyut kula. Wah, niku uraan tenan. Wong alim rata-rata uraan. Nggih, wong Raden Asnawi pernah jek buyut kula namine Hafsah niku nak undang Mbak Asnawi misanan. Wah, niku uraan tenan. Di dia itu karena kiai terkenal pernah revolusi Cina. Walhasil saking mangkele wong kepengin mempermalukan Raden Asnawi, gawe pesta dagingnya daging celeng, daging asu. Raden Asnawi diundang. Tujuannya dipermalukan. Ternyata dia ada wali. Ternyata dia manusia. Bareng wis bar mangan di depan umum, Pak Kiai tahu apa yang Pak Kiai makan? Tidak tahu saya. Wow, semua daging dagingnya asu. Dikira kan Raden Asnawi malu. Alhamdulillah. Munggo ora dibodoni, cung, yo ora tau mangan daging asu. Kapok. Kena wong alim murahan kapok. Sompon nang pol Raden Asnawi ketok sawa, alhamdulillah, cung, yo munggo ora dibodoni, ora tau mangan daging. Ah. Wis roh rasane halal, cung. Karena ndak tahu kan secara hukum halal. Jadi nak kowe supir taksi, kowe supir bis, bawa wong ape nyopet, bawa apa nggerumbal ya halal. Murah roh. Tapi masalahnya contohnya Ruhin mau roh ape didoli lah, iku repot lah. Mulane ada ora roh niku wae. Lah niku pentingnya ngaji فالحلال حلال حكم, eling-eling فالحلال حلال حكم لا حلال عين. Kulo jek eling persis takbire ngoten. Jadi sing diarani halal halal hukume, ora halal aini. Ora halal aini mboten saged. Dhuwit sing sampean cekel sekarang tuh siklusnya sudah dari siapa saja. Digawe wong kafir, disahno BI, World Bank, wong kafir-kafir tok sing legalno. Duit paling halal ya Arab Saudi, tulisane لا إله إلا الله محمد رسول الله. Wis paling halal ya, kalimat thayyibah digawa ngalor gitu. Mulane ana kiai dibantah, teng Ihya ora ana keterangan. Duit iku lagi digawe wis diambung setan. Mulane wong seneng duit iku balane setan. Ana santri, mboten Mbah, duit Arab Saudi. Lah piye ana tulisane لا إله إلا الله محمد رسول الله. Pancen kitab ya ana keterangan dhuwit iku sedurunge diedar wis diambung apa? Iku kecuali dhuwit Arab napa? Saudi. Karena ada tulisane لا إله إلا الله محمد رسول الله. Tapi akhirnya ngesaine repot. Dak kok celana belakang ra iso. Berarti kayak nglungguhi kalimat thayyibah. Ora iso. Jadi repot, malah akhirnya repot. Paham gitu, terus eling-eling dadi sing diarani halal halal hukume, ora halal aini. Umpama nuruti halal aini, sak donya ora ono barang halal. Keramik yang di Arab Saudi saja untuk masjid Mekah Medina saking Italia. Padahal sing gawe mbok najis. Mbok ora. Wong keramik gawean Bantul ya elek, seneng ing Italia. Mulane bener Abu Hanifah. Abu Hanifah nak berpendapat ya nak. Cara wong Syafi'i iku sirjin, sirjin itu tletong, ya tletong sirjin bahasa Arab. Nak ana boto bahane sangka tletong, maksudnya lemah wis campur tletong macem-macem. Kan gak mungkin wong gawe boto ana tletong diisi pirekno terus diubah kan mboten, tletong campur pisan aja. Iku hukume piye? Cara mazhab Syafi'i iku tetep najis, mergo urung diubah. Nggih. Tapi cara Abu Hanifah gak, anggere dibakar iku suci. Mergo cara Abu Hanifah alat tathir iku telu. Siji iku banyu, nomor loro turab, nomor telu nar. Geni ku alat napa? Tathir. Abu Hanifah dalile nak wong ku nak maksiat iku diobong ning neraka. Lah engko nak dosane ilang, najise ilang, dilebokno swarga. Mulane فالنار آلة التطهير. Mulane dadi kok Ruhin kepengen suci. Wah, angger diobong suci. Carane cara mazhab Hanifah boto iku suci mergo sing lewati alat tathir yaiku الإحراق بالنار. Fa inna wa ta'ala tahhara ajsadal mukminin binar. Mergo Allah sok ben nyucekno wong mukmin lewat di obong. Mulane fannar alatut tathir. Jadi pena, mulane nek ana masjid dibangun mbek boto, mbek gendeng sing jarene sing gawe ra najis cara Hanifah suci. Mergo sing liwati alat tathir. Jadi misalnya Ruhin sampai salat ora ana lemah, ora ana banyu. Jadi itu ulama, paham nggih? Dieling-eling nggih, kula baleni malih iki pentinge ngaji ya. Dadi aja geman iktimad mbek barang sing ora wujud. Demokrasi itu ndak wujud, hak asasi manusia ya tidak wujud. Ini ndak bisa Anda buat pegangan sampai nak ketemu Allah Subhanahu wa taala. Mergo barangnya ora wujud. Kasarobi yahsabu dzum'anu ma. Nah, kasarobi biqi'ati yahsabu dzum'anu napa? Ma. Kecuali tadi Anda yakin bahwa sebagian contoh demokrasi adalah roh Islam. Dan Anda ikut itu karena meyakini itu perintah Islam. Misalnya ada orang dolim, orang fakir ditindas. Terus dia bela orang fakir itu atas nama kesamaan dengan roh nopo Islam.